Coba bayi dadi wong lanang iki gaweane turun karo HP-an. Anake kedolanan dewek, Jon. Kayak anake mam dolan bae. Malah gawe turun tok. Kepriwe sih yo? Lah kon kepriwe wong urip ya kaya giye wong sing kepengin iki pirang-pirang kok. Iki sawang sing ana-ana pada nyambet gawe nang sawah pada macul. Lawane truk nyopir kepanasan golete waktu pirang-pirang kaya sing kepengin iki pirang-pirang kok ngerti nikmati ngapa sih? Di sawah kan kepenak kayak gitu lho. Sini kan dolan HP ayem. Ngomong anak kayak nang omah ya gawe ayem. Lah kurang apa jajal wong urip ya kaya giye iki lho. Dek. Oh, kayak gue ya bisa aja turun bae lah. Semejo bae lah. Nah, usah muluk-muluk wong urip lah. Apa sih? Kepenak kayak gembok turunan dinikmati. Wong urip ya kaya giye kok. Usah warna-warna. Nyambet gawe ya masa nyambet gawe. Masa turunnya turun. Bocah turun kok mangan dewek ya, Bok, Mbak. Ah, mangan Bok. Iya. Kayak gue terus turun hari minyak ablunga ngendi jane. Mau gawe arek mau turun hari lunga. Refreshing iki lho. Turun wis blanger ya. Nyambut bayam blanger iki refreshing ya. Rada batikus, tikus. Untung udah mesin cuci ini sini pangan. Kudu mereka beretok wis bingung nek mesin cuci ini. Aduh. Refreshing lu.